Sopo bisa main Jumenang ya. Ben gambar iki ya cetha. Gambar loro kok siji. Ha iya kok ya. Nggih ta? Nggih, ngaten iki kalih punan nggih. Embri beni wong turu. Embri pon. Alon. Alon. Nah niki stelane gulune samene. Oh. Ora iso nek cilik-cilik e. Ha iya, endi to gulune? Hah? Iki ne? Oh, mah kok wayang golek ya. Piye wayang golek piye? Gulune ketok. Lah yo kabeh gulune ketok. Yo mas ora ana gulune yo. Oh ya, agak ta ya. Bardodo langsung ndas yo ora wangun. Ora wangun. Kudune yo gulu terus ndas. Yo. Terus dinahi moto. Nggih, di sini saja. Iya. Rambangane dicebut sik ta, ta? Mane disebut sik lu wong tak sebut sik. Disebut. Aku ngewangi ben ra kesel kok. Biasa wan mriki, Mas Yono. Sehat nggih, panjenengan sehat nggih? Amin, alhamdulillah sehat. Wah, luar biasa. Nggih, luar negeri kok biasa. Pangapunten nggih niki warga mriki kula rendat ora murandat iki telat banget ya. Telatnya ora apa-apa wis tak aturke rasa sumelang wis. Cetha ora. Oh siap. Wis tak. Eh cepet-cepet iki cepet-cepet. Ya bret-bret. Apa iki to ada. Are te rek dera. Dore de bertat. Terus iki dere. Dara. Iki jomong apa? Ora. Ya bingung aku ne. Ora tau nang luar negeri ya. Sapa? Jenengan. Lho. Kok aku rata iki mau basa luar negeri kok? Luar negeri. Ngendi? Kajiman. Luar negeri kok kajiman. Ya luar donya kuwi sik kajiman kuwi. Jeleres. Nggih. Mas Bagong. Ndak didupak ruwer kudoro. Sapa? Ndak didupak ruwer kudoro. Ah iya. Wergune doro ne ngopo kok didupakne? Nduk kejem. Oh kejem. Gede to Werkudara iki? Oh ya gede no. Nek wayang gede. Ah wayang gede Werkudara. Nek gede meneh braholane kuwi ne. Ah iya. Nek gede. Brahola iki ndi? Brahola sing kae pocok dhewe. Braholane nek sing pocok kono Prastiwi sing kene anting. Ah wong ngantuk-antuk emah digugah. Sapa sing ngantuk-antuk? Ah iki. Brahola sapa? Anu Yupras TV. Yupras TV. Yupras TV. Pras TV. Pras TV kok Pras TV. Pras TV. Ayo gek anu Alisa ngaturke tembangan sih. Kepareng ngenteni yo pirang-pirang yo Gong. Tidur aku ndur kok ngenteni Mbak Elisa iki mau. Karo Mas Eono. Dintani mau. Nggih, niki napa wonten pamundutan napa? Oh, ke sore mawon dintekke sono. Oh, pentilas. Weh, wis tak lagokke kabeh. Weh. Apa ora lara ikine lara apa telakene? Apa aku ndek gulu? Oh, iya ya. Tenggorokan. Tenggorokanipun panjenengan. Ngopo to melu-melu? Cagak ngesuk-ngesuk. Iya. Ah ngatur ke apa? Ya. Ngaturke napa nggih? Sing Bu Anggo Bowo. Iki aku paling seneng aku Bowo. Waduh. Anu wae no. Sesideman wae. Oke. Waduh, sesideman. Heeh. Kula kok kok njaluke kok ngleleng sesideman. Tur Anggo Bowo. Oh iya. Aku bahasa seneng sesideman. Oh. Sesideman iku artine napa jane? Sesideman iki delikan. Oh, delikan. Oh, senenge delik ya. Heeh. Wiwitane andere sang peki priya bagus. Maksudnya apa nih? Nek ngene iki, oh priya bagus. Iya, ora ngono kuwi isin aku. Aku mah malah sok rang rumasani jenak aku bagus iki. Sing ngarani sapa kowe bagus? Iki mau. Muni piye? Priyo bagus. Nggih karo ngene iki priyo. Kowe nek nudinge sing ana ora riwitane andere sang pekek ora ngono. Pripun andere sang pekok? Pekok. Andere sang pekok.
pokoknya pekok kayak fitek ya. Aja ya. Endere sang pekok. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe wela kaya mbah kantrong ning cupet ora nggo godhong mbok coba iso nyuwara anu manuk prenjak rasa weh, aku kewan papat, sikil papat di sana. Oh. Kewan papat, sikil papat. Kewannya sikilnya papat. Oh, tak kira kewan papat, sikil papat. Misalnya nah, apa? Miturut panunan. Nek wedhus. Nek wedhus ki lek. Lek. Wedhus. Lek. Lek. Nek kebone? Mo. Oh, mo. Nek kene mong. Mo. Terus nek liyane? Nek kire? Wes gede saiki Mas. Ya nek asu, Malah dibeleh. Ora entuk kaya ngono kuwi. Ya ora oleh temambian kuwi Mas. Ya, so. Ora kok aku kok. Ayo ora. Doyan to. Ora do. Sesuk karo aku dicakewan. Wes kowe ya doyan. Ya doyan to. Wah. Karo kuwi isoan bareng. Oh, wong telu. Nggih, kelipak delange. Aku nek ora doyan kok. Atenane. Ra. Aku wingi kae. Ora iso buka baju. Iku nggo guyon jane tenan. Ora. Nggo guyon. Untu wis ra duwe kaya Mbah Seono. Ah, mangan rotot-rotot apa-apa. Bendera terus ka sangking bukir ayo saura-urane bintang tamu ta. Masa bintang tamu ne aku ne iya apa buktine nek dadi bintang tamu ki apa kuwi ra ono buktine mulo diculke meneh oh diculke yo sesuk dikrangkeng wae pak ben ra ucul ayo teruskan yuk. Suara kurang pramono. Bintang tamu kok padha ke maling. Lah piye, Mas? Aku mau ora ana buktine diculke meneh kok. Lah nek ora ana buktine. Ha iya. Coba ana bukti saksi. Ning KUA. Ning basis A. Jebulane swara apik ki mike ditemplekke janggut. Apa iya? Dingin iki, Jim. Oh. Iya. Iki janggute lek gedawan. Oh, gedawan nek ya. Iso dikethok. Dilongi semeter kok. Tekan ngendi yo? Kandrung-rung marang bendoro. Dia sulestyo. Pijer ngincangake alis terus tresno sesi demam.
Ketun kedua ngapa? Ora mau-mau. Mangga wae iki ya. Iya. Lek ngundang sapa iki? Kamas. Oh. Mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Yes. Kalau mbien nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kak. Nggih, kula tesih kemutan lho oleh ngajari jenengan iso. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek wedhok wong ayu ki ra cetha ya, Mas. Lah pripun? Oh, sik, kok ora cetha ya, ora cetha matane apa-apane? Ora. Oh, piye? Kek arek kepiye? Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon, nggih. Boso ora ya. Rasah boso. Kalem aja. Iye. Ye. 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 Pripun, Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali? Ah, kesuwen kok. Kesuwen lha. Kesuwen le petuk meneh. Lah saiki wis petuk terus arep piye? Biyen le nyilirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kae yo biyen yo. Lucu po? Ketoke ora e. Ora. Ning rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku ki ora sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Lah beres rasa kuatir.
Nggih, yeah. Wingi ketemu, yeah. Sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Iya. Kowe dek dolane nggon aku wingi ya nakoke Tatin. Ki Tatin kok main ngendi to ngono ya gayane. Seduluran kuwi aku e. Seduluran ki kudu ngerti. Oh main ngendi? Sak mongso-mongso aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus duh. Kok ngelak? Maksudnya? Kok ngelak? Nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah. Aku dadak nang ngono aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kalingan anakku biar ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kalingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Ce. Heeh. Cange ngelake mbokne kesel ka lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelap. Susah aku. Iya. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos ta? Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Kok ngendi? Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki Praga. Nggih. Niko ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Eling ngandani. Lah kok nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Kok nek dilalai mampir ngono aku terus tak kei mikku. Kok ra ya njuk piye ngono lho. Nggih. Gelem ora kira-kira? Ora menetan meso to? Sago. Ya ora oleh muni sago kok le ngono lho. Saking ngumpeke sago. Lah yo raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Napa neh tak kok kopi teh kula apa neh? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku nduwe kopi teh karo karo coklat. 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 Rung mesti. Lah milih sing endi? Tak omongi to. Iki lho ana Nawala, iki lho. Okay. Pak sapa saka Pak Mantro? Oh, Pak Mantro. Sugeng dalu Pak Mantro. Napa? Pak Mantro sing endi? Sing endi to? Lah? Ah, ya. Endi? Ki panitia merti dusun nyuwun fragmen suminten edan Tatin karo Seono. Apik iki. Gak kur wong loro to prakan. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gendro? Aku maling ae, Mas. Kok maling piye? Gendro ora Gendro. Gendro apa Gendro? Gendro ning sok Gendro. Edan kok iki. Oh, Gendro ta ya ora. Aku ora apal ketoprak kok ya. Lah aku ya ora. Nek Tati anu nek seono Gendrone Tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya. Cempluk apa cempluk? Cempluk. Nah, soalnya ya cempluke cempluk. Wah, aja madhep rene to. Lah piye lah, momon kok ra iso madhepan. Kaya semrepet. Lah ngopo? Duh. Lah piye nek omongan ya cerak-cerakan adepan-depan ngene iki. Ning tenang, Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delike. Lah ngopo? Hanya tremenge. Lah ya nek nang panggung ngene iki masa mikir bojo. Oh iya. Lah iya. Mikir ya aku ora iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh rande untu. Lah piye toh? Ya duwe ning ompong ngono. Nek ra duwe ki rak blas. Ya duwe sithik. Sithik. Mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya nuntune dodolan nandi? Untune? Iki wingi. Turu ning dalan. Nggih. Kebiaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus? Lah kok tekene digedhoke ning cangkemku. Tadi rompang ngono. Heeh. Hei, ayo ge diwiti. Gendro sing sangar. Oh iya. Sing galak. Ayo, ya. Karo iki sadurunge
awak dhewe ya kudu mengaturkan bila sungkawa. Oh iya nggih. Karo penjane almarhum Bapak B.J. Habibie, presiden ketiga Indonesia. Ya mugi-mugi kusnul khotimah. Amin. Ya jaluk ngono ya Mak. Iya. Ayo diwiti. Si cempluk saka pasar gento wis ning dalan sik. Pasar ngendi? Oh, sasal takoke pasar ngendi? Oh, lah engko nek nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya. Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae, Mas? Ngapa cempluk ning pasar kewan? Wah, urung-urung kurban ding ya. Heeh. Oh. Ya, ya. Turuk, turuk, turuk. Sing galak lho. Ayo kowe wiwit mlaku. Ayo Tin. Aku wae ya. Ngopo sik? Lek ana. Lek dicegat kok siringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Sabar, Mas. Gentone iki nyegat kok ndur siringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbak minggir nang ngarep liwat lho. Tok tok. Iya. Eh. Eh, jemblok iki. Eh, mbok suarane ora sih. Lho, yo jemblok iki. Wis suro menggolo, Mas. Gentro iki anak warok, suro menggolo. Nek gentro iki glece. Oh. Iya, pemane piye pemane? Eh, jemblok iki. Oh iya. Iya, aku jemblok arep miyar ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentro. Lah omong dipedhot. Tapi ya kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Eh? Aku mau nanti pedot-pedot. Kowe pengen sing dawa? Heeh. Tak cek sik. Eh, arep nanti. Eh? Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yo. Mbah minggir. Aku kok ndi wis wong ndi sekong. Aku saka pasar. Arep apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Kok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ana nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei, hei. Iki kok iki nyegat cemplok ora ngrembo janganan. Ngrembuke plok, aku kuwi suwe ngenteni kowe lho. Ah tenang kok. Mbak Yu, Mbak Yu. Eh, cepet bubar nek ngono. Oh iya, iya sak arep. Pengembangan. Pengembangan. Ya wis tak apa-apa. Loh. Ngapa? Apa kowe ora krasa? Nek ora krasa genah. Lah ya aku ora krasa, lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhnya apa lho? Pengaruhnya apa? Lah kowe ndonga. Nek wong lemu dijiwit ngono ora krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru, mesti kena balung ta? Ye. Mbak Wei minggir atau aku tak liwat wis nak diteni simbok e lho. Aku gelem minggir ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ki. Yo. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis to rene. Salah mburi, tangane salah mburi. Sore ora? Ora. Tutup kelire. Are ngopo? Ada gelem rene. Nek ditutup mesti tak paksa. Ambo dipaksa ora apa-apa parani kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Heeh. Rene. Ngapa? Blok. Hei. Blok. Rene. Aku mau nek mbok dumuk-dumuk. Kowe iki ra pernah mbak yuku to. Lah ya kene ngerti. Kula kudu tresno karo adine. Eh? Adine njaluk apa-apa dituruti. Mbak kowe ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah
kene iki lemari wae ilang, kabeh do ilang kok njek arep ngono aku iki kepiye? Nanti aku ngilo nang Blumbang, rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya seneng karo aku ya aku wegah. Aku iki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya rolas jam ta ya toh kentro. Toh. Tenan. Pi, tresno aku ini. Mah? Tresno. Mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejek nih. Apa isa isa jejek? Wah, dikentang magic. Jangan arep dadi apa dikentang magic. Lura. Ora. Ngali apa karo liwat? Ayo liwat to. Ya kok ngali karo aku. Ah, kudu betul. Ayo nek aku mah. Ayo to. Aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Sik, sik. Dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Aduh, cicing. Iya, iya. Pingo yang ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos. Ayune. Hooh. Ayune tumpuk undung. Piye glemeran? Dasar ayu rambang langkung iso iso nabora sik iki iki slendro iki aku wis suaramu pelok la kok ya dipeloke ra yo gampang gamelan baning rubah cangkem. Bener, bener. Ayo ta. Iya. Wes. Pancen cah-cah ora valid. Baleni, baleni. Baleni dipelok. Oh iya. Iki sandalmu kok kur siji. Lah lek mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. Hayune. Hei, tak suara gentro iki sing kasar ora. Hayune. Gentro kok ponakane Roma Irama. Hayune tupo undung. Dasar ayu. You my darling. Apa? Piye? Piye? Ana ngono kuwi to mbok entengane iki lho. Mripat kocak. Wah, mripat sapa? Gogrok kuwi ya. Mbok kalimate sing apik. Mripat kocak mek gogrok. Heh. Engko tak jumpute. Pipi nyonjuren satu ring. Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. Ya kudu polah gentro. Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing alus. Ora diajeng. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar iki. Lah ya aku mah lho. Sun ban peke sun ban pincuk ayo wong ayu sun ponro glamur aku ora kaget aku kowe wah mah kaget dhewe Pak Edian lawi lah piye to mbok rasah ngono kuwi lho. Ngopo? Ora apa-apa, Mas. Piye kelem ora? Ora sudi. Apa kok arep seneng bapakku? Luwe becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. Bapakku wis ora ono.
ora ngerti lho nek bapakmu ora ana. Eh, bapakne Gentong ya isih urip. Bapakne Gentong isih urip kandhane Pak Seno. Eh, jenenge Surabangsat. Surabangsat. Sapa sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat, aku mah nek karo kowe kok. Nek tak deluk Pak Suryan. Ngopo? Waduh, kaya film. Ini campur sinetron Mas. Oh iya. Sinetron, sinetron apa? Sinetron kok warok Suramenggala? Wis ana Mas iki. Oh. Saiki do dicekel produser-produser India, Mas. Hmm. Aku ya sok rono. Hai. Hai. Kowe mripat Pujambi, eh sapa? Hah? India. Lampu Jambi. Oh, lampu Jambi kuwi mau. Lah kowe sapa? Sahrukan. Eh? Sahrukan? Oh, apa piye? Bener. Sarukan kok koyo ngono. Sampai gentro wae, gentro. Aku gentro api. Ah, ini le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. Piye sagurna? Ya sagu. Apa tangane ngono-ngono? Aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene. Ha, kuwi ra tanganmu iku ra sok ngene-ngene iki gila. Oh, gila to? Heeh. Pancen nakal kok. Anteng ya? Iya. Iki kok aku terus kan piye lho iki nek ketoprak tenan penontone nesu lho pisan. Eh? Ah gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya iya terus kilang-kilong. Ah manut to Mas. Gento iki ra iso meneng. Eh? Wo gelem ra Mbak Yu. Kulo meksa tenan tarik tenan. Dialog kowe. Ora mau-mau. Ayo. Aku ora peduli pokoke canda. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Eh? Sak kecekele. Yes, ketoprak dadi kok. Ora entuk tangan ya pundak, ora entuk tumpak. Eh. Mah aku... nendang Pak Pondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembruk iki kok. Eh? Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye? Kok dadi lemet lho? Lah wis semono kok bitinge nyocok. Lah iki padha-padha lera ndek untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo frene. Karo jenengan. Eh iya. Trah. Trah apa? Gawe bubrah. Kowe iki ngawetin. Piye gelem ora? Mah. Gelem. Enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kanu kok ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Iya. Maka dari itu. Mbok coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Iya sih. Rupane kaya tukang pijet kono kene. Kayaknya aku neng membo itu Mas harus terkenal lagi kudu ngono. Iya tin tin siapa? Plok ini ngapa? Aku gelem rono tanganmu nang buring ini tak parah nih ya. Loh ya kalian melaku biasa baik toh. Rewel ganti Seniwati weh. Lah apa? Golek sing Seniwati budek mah penak. Lah kok? Eh ora krungu nang. Arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus cungkuk pinggir kono. Terus tak jongkongke. Wis iki. Eh kok wis arep dijongkongke to? Lah piye to? Ana pojokan ngono. Ayo kon etok wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkongke blek, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Eh. Do ngopo? Eh. Ngopo? Arek iki dakon wae ya. Aku ora ya jaman dek cilik kang kecik. Ha, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Heeh. Ha, terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Wah, iki aku. Sumintene si Orisa. Wah, apik yo sik. Ora apa-apa meteng ora apa-apa rasa dianggap meteng. Wah, engko darani aku, Mas. Wah, ora. Ha iki mah aku yo tiba nawu anget.
Aku ra mangan pulute kena nangkone. Kualek no. Kualek. Yo. Yo piye? Wis aku tak liwat gendong ngono. Wis aku tak liwat gendong kok dadi dikandani lho iki. Lah iki gendone kurang nekat. Oh kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong murung-murung mlayu adoh ra lolo kok. Mah cedak bakule kacang kok. Ya. Ayo. Wis aku tak alih nek tak. Ora ana lho. Kuwi lu ngotenan. Iya lunga aku lunga dhisik. Eh, edian. Wong kok ditresnani ora kena. Ono wae. Ayo. Niki pripun? Eh Mbak Tati. Ki eneng pamundutan tin dipinangkan isih. Napa, Pak? Kagem warga Kalinangka Pedukuhan Bangen pinaringan Karajan Sedaya badhe nyuwun lagu Podhang Kuning saking Juwarno Raharjo Kokap Harga Tirta Kulon Progo. Lho tanggamu. Heeh, kok. Ya lho podhang. Kuwi iki kok lengekake kok remukan lempung kuwi. Nah, iki apa dene iki nek kula ucara Kulon Progo apa iki? Napa ta ndelok sih? Potes apa teh? Oh geblek. Geblek apa growol? Utuh nek growol ora. Ya. Apa? Ketoke gula semut, Boy. Kok isik? Gula, Mas. Oh, gula kene. Gula. Eh kok wis diokeh ta? Ora wae. Ya mengko kuwi kok diokeh. Yo arep tak jaluk ora. Bisa nggo gawe wedang enak Mas nek niku. Nek jane gula semut nggih. Apa? Gula semut, Mas. Gula semut iki piye? Dadi kepyur-kepyur ngono, Mas. Nek nggih niku khas mriko. Nek sing ora semut menuk-menuk lho, Mas. Iki gula apa? Gula menuk eh. Gula Jawa. Gula Jawa nek dicithak ngono. Nggih. Iki gula saka semut. Semut. Kowe cithakan ra, Mas? Apa? Ayo, Kodhang Kuning. Kodhang Kuning. Eh, monggo Kodhang Kuning. Nggih, Bapak. Madyan wujute mung beksi. Waduh. Kene iso. Ayo kon-kon manuk tok kon mah. Sajake aneh ya, nek karo manuk. Iya deh. Madyan wujute mung beksi. Lah gol-gole lah aku wis mangan. Pancen aku ki sok gawe kagol ngono kuwi. Aja ngegol-goli to. Ya ayo terus ke. Aku witalining. Witalining Broto. Neno neno. Agawe agawe wasawingan kala lana goleki goleki si podhang kunir ku bisa nyanding bisa dadi tamba ya
iso awan neng ombara tuyan mangan. Yo, mangga. Yo. Iso awan neng Kone saka ngendi Mbak Ante? Saka ngendi nak? Kula saking Banyuwangi. Oh, nggih. Oh, wangi kok. Banyuwangi. Kuwi Jawa Timur kok. Lah nggih, mosok Jawa Barat. Lah ra kleru to? Mboten. Oh, nek kleru. Ulemi napa ulem? Kondangan.
undangan. Napa Pak De? Aku lho nyeluk Pak De. Ya nek karo aku kok dak Pak De terus e. Oh lho. Kuwi maksud e kuwi Mas Seono ki arep nyanyi apa arep ngulemi ngono lho. Sampeyan arep ngopo? Piye ta? Enake arep-arepan wae. Gak do anteng teng kedip kae. Dipun Pak De lalah piye to iki? Ya kuwi mungane nembang. Kuwi arep nembang opo? Malah susah to. Jawa napa Banyuwangi? Manut, Bang. Gerajakan Banyuwangi. Sing piye lagi? Rana wengi sing tau sepi. Ya nak, ampe tenan. Opo Pak? Dibawani. Opo. Ayo. Aku kline pop soalnya. Kowe kuwi pop es. Pop es grujuk sirahmu. Ya. Ya iso wae di. Kuwi nek ra ana soke sing kuat ra iso. Dhe maksude gurune disok ngono kuwi. Tegese latihane kok sok lho Mas. Sok. Terus. Kending pe Mas, tolong pakai rasa sedikit ya. Jantung ki, apa wayangan kok jantungnya belayang neng dindi? Eh, nek Banyuwangi panjen ngono kuwi nganggo blong tak blong lah. Iya, neng dilaras. Kaya wong gebyok ember ya. Serokke sithik ya. Enak terus aku kaget ya. Aja ketetekan kowe jantan gledak aku. Nyeram yai iki tuwa obah wae. Obah wae aku ngawasi kono ya. Apa njur tuwa ora oleh obah? Lah engko kesel sampean. Lah iya bener ndak kesel ngelek kabeh. Tuwa obah wae. Nah vakum. Ya. Nusan cetro drijine prithil. Aduh, mangga-mangga aku tak leren kok iso. Ya terus. Pianyu wis mandek ora oleh obah lho. Ora. Ditaburi kok. Pancen kompak kok ora aku kae. Waduh. Awang ketemu lagi iki kok kompak. Ha iya. Agek iki ya. Wis kompak. Matane. Oh arep nyekeli cagak kok ora ngematke. Cagake cilik ya, Mas. Untung ora ngebrak ning nggo gambang kowe. Santai ya. Kalem ae. Kene
kompak. Kompak ning boyokku. Pembunuhan. Kaya tong setan. Masak se cengkok kok kaya tong setan iki cengkok. Halo manu Pak montore lho. Heeh. Sing mubeng-mubeng kae apa? Iya. Mesti kerep delok ning lapangan ta kowe. Komedi putar. Bela. Re. Re. Aja takut senang susah Tuhan.
Toprak tok uyap to. Hah? Tok geret medhung panggung apa tok jak padu kan? Aku ndelok YouTube. Heeh. Oh, nggih kok toprak. Endi? Delok endi? Wis derene. Endi ya? Ya kono wae. Kono wae kono Mbak Ayu. Mbak Ayu aku ki ya dong. Mbak Ayu bojone Mas so Kiswan. Ya. 1 2 3 4. Kok 1 2 3 4 ki piye? Ban. Kis ban. Ayo. Seko kis kendo. Sing tunggu kis kendo. Oh, seko kis kendo tak anggap munyuk no piye? Ora. Awong kis kendo ki kerajaan munyuk kok. Kedek. Ana. Iki ra ana buntute. Ah buntute nyok didelikke kok kuwi. Wis nganggo sandangan wis dadi senopati nganggo klambi arep kethek. Heeh. Ya tak. Iya, Mas Dawo, Pak. Kiswan. Nah, karo Mbak Ayu.
Ya sing rukun muga-muga iso untut rantut rukun ya. Apa? Sik jelas to nek ngendikan ki ya. Apa kuwi? Apa? Sing antut runtut ledo bebrayan ya. Cah loro. Aku mbiyen ora nyumbang aja dadi atimu. Ya saiki ora apa-apa. Eh kene wae golek sumbangan kok. Iya. Inggih. Ya biasa, biasa. Ya iki ana pamundutan saka WA. Ya Pak Tumiyono, nek ora kleru ae. Pokoke diaturke. Ya panjenengane lagi seneng bajing loncat kok. Ya. Monggo. Semarangan apa ngendi iki? Kok sok tau banget lho. Aku ya nyok. Iya ya. Sok kaya ahli gendring ngono lho. Ning jane buta. Bajing loncat ki Parahyangan. Parahyangan ku Jawa Barat. Wo ngendi? Heh, ngendi Parahyangan ki? Jawa Barat, Mas. Ayo ngendi? Bandung. Ngerti, Mas? Ngawur. Ayo ngawur, Mas. Bandung. Oh, Bandung iki jalan Bantul kono kok. Heh, kono Bandung Supuk, Mas. Oh, kuwi cedak Tembi. Ngerendeng. Mandring. Ayo gini apal. Wah, apal kene ku tau melu nggon kerajinan ya. Oh, kerajinan apa? Gawe setut. Gawe setut salep apa iki? Heh? Salep. Setut ki cathok. Cah ki nek ora cah kuno. Cathok, Mas. Cathok iki wis kolulang. Heeh. Lah iya, Mas. Wong ngarani apa ikat pinggang kowe setut. Wah. Bahasa itu yang asli dikeluarkan dulu, baru dikembangkan, Mas. Oh. Urung ngerti dasarnya kok dikembangke. Kleru. Setut yo alias cathok. Cathok ira kae dienggo mak anu nduduki lemah kae. Kae cethok, Mas. Oh. Berarti cethok ki nek. Kuwi cethok. Wah. Kuwi suluk. Cengkok. Nek sing jeneng suluk ki kudu dicengkok, Mas. Oh. Nek ora dicengkok ora oh. Iya, bawani, Mbak, ayo. Titi tundo gagres. Alah, apa to ya? Iya, iya, iya. Gunung. Gunung. Oh, basa Sunda iki. Kadia. Apa? Kadia. Kadia iki sapa? Eh, Kadia iki sapa? Mreneo. Oh, ah pinter gitu. Kelungkung. Kapangkur. Kumaha? Kumaha mangaji kanam cari-cari nama kapang bingung. Apa kuwi? Eh? Apa? Saya tak urus gitu. Iya. Kumaha cari-cari apa gitu? Ama ngaji. Uh-uh. Ika kakang ngaji. Uh-uh. Serban balit. Serban putih. Oh. Kau nancari digulek iraono. Pikiran bingung. Oh. Nah, ama ngaji serban balit. Balit naga kapa pundung. Kakang ngaji kanaun cari. Cari naga kapa ngebingung. Oke, sing wedok ya pekok iki. Ora dikameli kaya makne ya. Ora pekok ora oleh kene. Anak aku pekok iki apa? Kentir. Walah. Ki mau lagu apa iki, Pak? Kuwi Jaber, Mas, Sunda. Apa? Sunda. Jaber. Wes, Sunda. Aku mau ngomong kuwi Jaber. Jaber iki Jawa Barat. Oh. Ini singkatan, Mas. Jaber. Nek Jawa Tengah? Nek Jateng. Nek Jawa Timur? Jatim. Jawa Timur kok Jateng? Jatim, waduh. Yes. Jatim, Mas, niki dereng goro-goro kok ngantuk lho. Nek Semarang Utara? Eh? Semarang Utara? Jakut? Eh kok Jakut? Jeglongke ngene. Ya, terus. Oh, eh, Semrawut. Ya. Yeah. Gunung Sumedang Ketunjang
dari masjid dayu gana tegese mabur neng gekono. Oh pinter e ternyata iso basa Jokanu Jawa Barat e ya. Kumaha damang Mas Yono? Wis damang rong piring. Piye to? Hah? Kuwi damang ki ora madang. Lah anak aku pas madang kuwi terus damang, Mas. Ngawur ya, Mas ya. Ngawur. Sen gak? Eh terusin, Dok. Talaga. Sangkawayana ya artinya apa? Eh? Sangkawayana. Sangkawayana. Heeh. Kuwi tegese kuwi tembang Sunda, Mas. Oh. Artine ora tak artekke, Mas kuwi. Soale akeh cah cilik-cilik. Jane ra ngerti to kuwi. Ora apik. Oh. Ora apik. Ya aku wae sing dikandani. Eh? Aku wae. Ya kono wae. Ya. Lha rumah saku kok sinden arep tok jak rono terus arep ngendi to? Ketoke kono ki peteng karo rumah saku. Iya. Trangkicik di. Apa iki? Apa Makde? Seneng gon kon iki. Trangkicik. Di tengah gua. Di tengah gua. Ya tau rung kowe terang kicik di tengah gua. Sudah, Mas. Ngopo Pak de ning ning gua ngopo? Terang kicik. Terang kicik iki tegese mengening kancita to nek biyen mertapa ning jero gua. Ora ana kok basa Sundane basa Jawane mertapa kok terang kicik iki cara ngendi? Oh, Trans TV. Apa? Oh, apa? Terang kicik. Oh, terang kicik kok. Tegese apa? Terus ke? Iku sik to, tegese apa? Terang kicik kuwi tegese jero gua. Biasanya kan watu lincip-lincip ya, Mas. Kan metu banyune. Terus do tetes tercik. Yes. Kayak banyu apa? Waduh iki. Nah iki jarak soalnya wis umur iki. Ora aku tekan tenan lho. Kuwi banyu sekotok. Totok. Tombol. Ya. Yeah. Tunung na. Kulah pundung tu disungkrulan sungken. Ya apa artinya? Ulah pundung tu disungkur. Oh, pundung iyo kali Cikapundung mau. Oh. Wih kali jurusan gua. Halo, Mas. Kaya nggo cermel wae. Kan jurune no banyune. Ulah kok ana tulisane tu disungkur iki apa? Disungkur tegese nyingkur banyu. Oh. Ulan sungkar. Ulan sungkar ki sungkan, Mas. Oh. Dadi rata wadus ki ya. Aku wadus ya. Ae kok. Nah, kuwi artine ngono kuwi nek ra ngawur. Lah kuwi mau ngawur ora? Wow, wow tertib kok ngawur. Oh, tertib. Tadi Teyang. Teyang iki apa? Teyang iki ya tiang. Tiang listrik. Tiang listrik bener Mas. Tari. Oh, tariem kok. Tariem. Tariem kok tariem lho. Tariem pergi ke pasar nggo payung. Kaya kowe persis. Heeh, oh, Mas. Cakep kono e. Tarim regawayana. Ngancik. Kuwi apa kuwi? Aku rajin bolo dewa. Nek wayang ngono kae ya. Ulu wedut gojo. Minggat. Kukune ndi? Wah, ora nek kok kangen to. Eh, nek werku dore rak kukune dawa to. Tak nggo nyuwil kelembak cumpil.
ojo takon nang. Iki wayahe wengi ojo takon nang. Ya aku kan ora ngerti mangane teko. Ora usah perlu ngerti, sing penting dipratekke. Waduh Dimas Gadut kocok. Ora ana sambungane. Wong suluke ora Sunda kok. Waduh Dimas Gadut kocok. Kan ana. Waduh kocok weh monto sino. Weh aduh bareng. Hei Indro mandek Indro, aku bakal ngamuk. Bedara Indro mas. Geng apa pak? Malah menggo. Betulan ni kalau nak aku, yo senangi raja macam aja. Sido koro koro ramai. Sido. Oh ya, nak batuk pak. Dari Maraden Diwayana. Siapa? Diwayana. Apa? Diwayana wah Sunda kok budek iki ya. Raga wayahna. Ya iya wayah iki putu. Putu rawana. Ngawur. Ada. Putu rawana. Kok tekan ngendi-ngendi lho. Cah edan ya kak. Padhe to edan. Kendir. Heeh. Lah, dak kedae. Ngancik. Nah, iki dong nak. Apa? Mancik. Kowe to rak budek to. Ha yo ngencik. Ngancik. Ngancik yo ngencik. Ngencik yo beda. Yo nek kowe arep ngencik karo mau tak ngancik kok. Ngenci. Waduh nolo gareng. Eh, besok takon mayang gelem pak? Gelem mas. Neng omahku kan. Ada apa mas? Oh ya penok. Bisa. Pas rebo wagen ya besok takon mayang mang. Ape ya sip mas. Ngene iki lho mas. Iso. Oh ya, nak kerdu semua isin mas. Biar cengelmu, aku kok ngingu wayang kerdus ini gua apa? Ayo tuh mas. Ngingu wayangnya yang ini. Ayo gitu mas, sip nih. Tabui lo. Lah iya. Oh iya. Wayang serius. Eh, goro-goro apa limbuan rok? Ya sewengi kok ya. Sewengi ya mas ya? Iya. Duh, rembes. Neng podo mas anggarannya podo kue? Siap podo. Petang puluh apa seket tuh? Ceket itu lemah berang meter. Atak itu gamelan. Aduh. Sing rego 600. Ayo Dok terus ke. Di negara ti na Sunda. Cetron. Saya kena nganti kue raison juga jaipong. Wis rasa nganggo titel lulusan SMKI jurusan tari. Ya biar mas. Kudu bisa. Aku pas pelajaran Sunda atau melu mas. Kek terang tak, terang tak, terang tak, terang tak, terang tak, entang. Nah, wes. Aku isane kura gulu cok. Apa? Lihane rasa ubah. Wes kudu isa ubah. Ya, maka ya. Thank you.
kaya Bali meh. Iki Sunda kok Bali piye? Iya ning wong Bali ki nyok ning Sunda. Piknik wisata seni. Yo. Wong bayar ning Sunda yo sak karepmu arep. Ayo. Ngepruki kowe yo sak karepmu. Wong didite dhewe ya Mas ya. Yo. Bajing. Iki sik nyanyi. Ayo. Nyanyi bajulat kowe bajinge. Ayo. Ra apa-apa mah cilik. Tekan ngendi endi. Ya.
Susan Ilarohi Kisino Nugroho bin Kisuparman Alfa TK. Amin. Matur semuanya.